Kita mau ke sini, Suwon Wangkalbi. Lagi nunggu pesanan ini. Sambil nunggu pesenan, saya agak teko iki kimchi ya rasane. Teret, pesenannya sudah datang. Kebul loh. Enak ketoke. Sugone. Garam, mari garam. Kekean. Rot. Kal bitang bro, anone balungane sapi, igo sapi. Masih tah. Padha disisih niki. Sakmene iki. Regane kira cak 12.000. Apa 11? 11 ya. 11.000 won. Sekitar 120.000. Iya. Ya, sekitar 120.000. Kurang luwih 125.000 rupiah satu porsi. Kalau dirupiahkan. Ya wis, bro. Dinikmati sik iki ya. Iki minyak wijen. Nah, ini minyak wijennya di serot campur sini ya. Sama ditaruh sini. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, rasanya dia jos, manis mantap ini. Jos, manis, kak ini, karo daging. Mantap pokoknya. Mantap, manis. Iya, mantap pokoknya. Jos, lagi. Dagingnya no, dagingnya. Balungannya dawa. Berapa bol? Apa bol? Terus. Mantap guys. Mangan guys. Mangan. Daging. Balungan guys. Jos, maknyus. Seruput. Jos, makanya. Jos. Sojunya diangkat sih, no.
War guys, war war. Jos. Mantap. Sebelah kono, Mbok Simbo lagi mah pemisan Simbo E. Wis entek kabeh, Bro. Suaya mulih iki. Suarek soalé. Sekarang belum etok. Parek, Bro. Serantem mek kimchi ne tok karo yakje ne. Karo yakje. Larane ora entek. Sampahe iki serantek. Wes ya. Oke, wayahe balik. Oke, suwun. Aja lali di subscribe karo di like. Oke, Bro. Rp27.000 sekarang waktunya ngopi. Ngopi raca? Ngopi pisang? Rapopo lah. Oke. Iki arek mek, arek mijet tok iki wis metu kopine dhewe wong. Ya, muga-muga Indonesia yo sendang ngene iki. Nek mesin kopi. Wis, Bro ya, ngene matur suwun. Aja lali di subscribe karo di like. Nek perlu ya dibagekno wis, omahe iki arep muleh iki. Warek wetenge. Oke. Okay. Matur kasunyuk, matur kasun. Cerio 73 cus.